bibit menika ingkang dipun pindeng, ingkang dipun teliti menika lare menika turun saking tiang sepuh menika sehat napa mboten? Bebet. Bebet niku kaitanipun kalih tata krama perilaku tingkah. Bobot kadonyan. Sugih napa mboten? Pinter. Pendidikane kepiye? Ngajine kepiye? Nek ngoten ta? Niku bab bobot. Terus ingkang sae kang kados pundi? Sasampunipun parapan mantu. Adicara manton utawi mantu. Mantu niku acara ingkang dipun rantam piantun Jawi niku ndaki-ndaki, Pak. Ingkang sepisan ingkang dipun wastani ndodok ori. Ndodok lawan. Ndodok kori menika sepisanan Rama ibunipun calon pengantin kakung menika sowan dumateng keluarganipun calon pengantin putri. Sowan. Lah. Wosing sedina apa sowan wonten mriku? Menawi ndodok kori niku napa, Pak? Ingkang sepisan dipun lampahi wonten mriku napa? Napa? Kenalan. Nggih. Ingkang sepisan silaturahmi pitepangan. Di silaturahmi menika pitepangan. Ingkang kaping kalih ngawontenaken panelitian. Panelitian tegesipun ngaten. Rawuhipun Rama ibunipun calon mantan kakung menika mligi hanya untuk memperkenalkan diri bahwa saya ini orang tuanya si Yusuf. Mami putrani namini Yusuf. Memperkenalkan diri. Mboten wonten pirembagan bab-bab ngelamar mboten apa malih kok nentokke dina dereng mligi pitepangan. Awit Yusuf niku kalih Yulaiha niku ora nggih mesti wis bolak-balik runtang runtuh. Runtang runtuh nek ing mriki iki dwiliwa salin swara nggih. Runtang runtung ateges Yusuf ya cok dolan nanggon Yulaiha, Yulaiha cok dolan nanggon Yusuf. Nah, yang sudah kenal kan anaknya. Anak dengan anak, anak dengan orang tua sini, yang sini dengan orang tua sana sudah kenal. Ananging yang sepuh kedah sowan nepangaken niku tok. Nek ndodok lawang itu dereng beto cincin dan sebagainya dereng. Umpama ning ngaston niku nggih wau oleh-oleh niku wau. Oleh-oleh sak pantese ngoten. Niku sepisanan kaping kalih panliten meneliti napa leres Yulaiha niku saestu tasih lamban. Resa lamban masih sendiri. Dereng wonten ingkang mengku, dereng wonten ingkang kagungan. Nah menika sebelah nangun sebelah Yulaiha harus dipuji ngoten kan repot. Niku panliten ing dumugi sak ngoten, Pak. Niki ingkang pun wastani ndodhok ori. Nah menika ingkang sepisan. Malah keporo kula nate, Pak. Dipun jak sederek. Sederek kula niku manggon ing Jakarta. Kagungan lari jader anak lanang duwe pacar rumahe Purwodadi sinten men Purwodadi duwe pacar Purwodadi sampe ini lho
perlu dadi. Sedulur kula niku, Om, tanggal iki aku menyang Semarang. Tulung diterke. Dera datang putih Mas. Wis pokoknya aku tanggal iki tekan Semarang ya. Nggih. Saya setuju ke Semarang. Nggih. Istirahat, ngeten, ajeng. Yo mangkat. Datang putih Mas. Wis to melu aku. Jebulnya kulon itu di jatim perwodadi kali lari sadar itu aku anak lanang ini bisa mangkat bojo kulo lalu anak lanang itu kali bapak ibu ini berlima datang perwodadi nopo pak tanah-tanah ini apa cinti makin pak makin nah mereka melotot juga mereka melotot. Terus lasing di mana? Oke ni amai, yois. Bali pak. Niku ngertos dulungi dok. Namun pengen ngertos dulungi. Ya. Niku saya tu ingat sepisana. Ingat kaping kali dodok ori. Kulo tija. Nak tuking niku kenalan. Terus dia ngomong-ngomong biasa. Terus pun masuk. Injing, sana sebetel, Om, jangan habis ngerti umayi atau gitu, Om. Sampun, kita sebuti. Sesok, jangan ngecak konco. Karo, sedulur pulau yang canes, yang skema gelap. Tolong dijak, kaya. Pak Dini ya dijak, jangan, karo ini, terus. Lah, lo tutus nopo. Melamar. Loh, buatan kali panjenengan, Mas. Yora. Jenengan kowe mangkat engko sak mobil. Engko ubo rampene apa wis golek nasib. Mamah. Terus namun butuh oleh-oleh mah biasa sih. Mau ndodo kono nggih oleh-oleh, nglamar iki oleh-oleh. Ingkang leset pun ngaten, Pak. Hmm. Nglamar niku mboten kedah romo ibunipun. Mboten kedah. Kenging napa? Ngan we kagane jaman sakniki ngoten bapak ibu ewe wis kenalan lewat WA anake wis duwe WA-ne bapak ibu kene anake duwe WA-ne bapak ibu kono nek jaman sakniki to nanging rikala semanten wonten bilih panglamar menika dipun wonten lha dados kenging menapa kok romo ibu menika mboten nindaki sak mboten-mbotenipun ngirangi raos resiko niku niku jaman semonten ngaten Pak jaman semonten ngaten nah sakniki malah ingkang ngendikan bapakipun piyambak ingkang nampi bapakipun calon manten putri piyambak sakniki rikala semanten dados menika duta ngangge duta lajeng ingkang saklajengipun paling setan paling setan nah mriko paling setan menika nembe keluarga gung calon manten kakung menika romo ibu sederek-sederek nindaki sowan dateng keluarganipun calon manten putri menika sampun ngasta ubo rampe jejangkeping apolo kromo utawi kaprasi nebat ubo rampe jejangkeping salaki rabi napa mawon ubo rampe jejangkeping apolo kromo menika napa mawon wonten paningset abon-abon pangiring nah paningset ipun napa sakit kalau piko cincin kalau piko tau seser tau cincin sakit semean tapi jarit sindur sakit lindang sakit yang bisa iya sampai sih oh no sinduran itu pas panggil dong ya bu makan di paning set menikah di sing bahkan si cili cincin menikah menikah
lajeng sadak lawi saged kangge abon-abonipun lajeng mangke pangiripun pangiringipun kula ageman kagem calon manten putri sak pengadeg lajeng woh-wohan ingkang wujudipun bunder-bunder lajeng wonten malih daharan ingkang bahanipun saking ketan, beras ketan. Wonten malih jajan pasar. Nah menika sampun melampah wonten tahapan paning setan. Datang kantun, nopo Pak? Bu. Datang kantun. Ketinggalan. Sing kotak cilik niku lho, Pak. Oh. Kotak cilik ning Karto. Nggih, Linggawa niku jam 4 iki 4 iki niku. Karto. Nyangge niku Rodono. Rodono. Amit. Rodono menika ancas tujuanipun kagem paring pangenteng-enteng keluarga calon pengantin putri anggenipun badhe kagungan kersa. Nika paling setan nika Pak. Lah kedahipun pinten Pak artonipun? Lah mila kala wau sepisanan tindak dateng dalemipun calon pengantin putri kala wau ngawontenaken panglitene Pak. Nggih. Panliten mriku kedah jangkep. Sepisan kalau wau bab sampun wonten ingkang mengku utawi tasih lamban apa mboten masih sendiri atau sudah berkeluarga ingkang sepisanan ingkang kaping kali piantun jawi menika ugi apa wau komplit dipun pindeng saking bibit bebet bobot. Menika bibit menika ingkang dipun pindeng ingkang dipun teliti menika lare menika turun saking tiang sepuh menika sehat napa mboten nggadahi penyakit-penyakit turunan penyakit-penyakit menular napa mboten ya. Pahamli. Pahamli. Lepra gitu. Nek. Kuda. Mumetan, mumetan ini serasa penggali. Ini anak ulo ini mumetan. Dia. Apa ini pas nanti didit, ya. Bidupnya ini. Datus bibit menikah, Pak. Diabet katut. Napa, Pak? Diabet. Diabet ini mesti rada ngomong gitu, Pak. Kita aja. Kula saya petak mawon ya iki. Kula ten ning ampun dipun paringi gendhe suka. Di sami oleh kula nek teng paru nggih mboten. Mujik niku napa? Teh tawar kayak gula sithik. Teh tawar kayak gula sithik mpo duwe pergi jane. Ning sithik. Nek mboten ngene, teh manis sing aja diudek. Lha piye? Kok wae niku, dicong niku kula ni mumpul kok. Wong diabet niku akal-akalane ngoten niku. Bibit ya, bibit menika. Bebet. Bebet niku kaitanipun kalih tata krama perilaku tingkah. Lah, sebulan iki ditiliki yo. Bocah wedok nang omah nganggo nek katok cendak kaos singlet. Mun lengene ana tatone. Aduh. Lho, sakit ta? Sakit. Sakit. Apa nek kok nganggo udung? Tas itu, tas itu. Ha niku ra bab bebet. Nopo mani kok sebulan iki? Nanggung pojokan kalau dia nak botol pirang-pirang ni sopo, jadi punya anak tunggal ke bapaknya warna ini. Kecap lagi. Itu lagi apa bebet kalau mah bobot
fikih napa mboten. Pinter. Pendidikane kepiye? Ngajine kepiye? Ra ngoten ta? Niku babo-babo tetes ingkang sae kang ngetes pundi? Bibit bebet bobot. Ingkang sae kang ngetes pundi? Ingkang seimbang. Gila? Seimbang itu pena. Seimbang itu pena. Tidak ada beban di antara kita. Tidak ada dusta di antara kita. Tapi nanti akan ada anak di antara kita. Cute. Ya woi woi. Jadi pengalih seru-seru. Praktek ini. Niki rancang. Dari ngambil? Lah kuliah kok ben paham ngoten nggih. Nggih. Rapi niku gila Mas. Nek mung rapi mesti gila. Nek rapi kere-kere iki gila. Kok ora biyen piye? Ya Allah. Enak ngene. Kalau kok jur ngoten jenengan. Aja cedak cedak Mas. Lah niki yoga kok caket terus. Ini tadi bibit, bebet, bobot. Ini dipun pindeng, dipun teliti, dipun katosaken. Terus nggih, sak derengipun sedaya mampah langkung sekeca, langkung sae menawi sampun mangertos umin sak derengipun. Terus menawi wonten putra kok uji sampun tepang kalian narik. Waduh ibu cakap iya ayu temen perilaku ni api bapak ibu iya api masyarakat iya api ngerti gak gini bapak ibu calon wong tua itu gini enteng ini gini ku wau dipun teliti bapak ibu mas ini calon mantan itu sowan tanpa memberitahu ternyata nang omah nganggone singlet karo kathok cendhak. Nah kene ana tatone gambar teri. Ya, teri iki wak sing rine kan niku. Kene gambar putrine ning garis sithik. Partai. Nggih, mesti kethok ah. Ning ini mesti kethok. Garis oyot tetok. Nang jero. Niku bibit bobot bebet dipun pinten saya itu, dipun pinten saya itu, gih mas. Siapa? Sendi kau tahu? Lamar gih, gih. Sing, nganu apa? Mendamping jenengan kanan kiri. Sendi kau lamar. Ibu-ibu sing galake leles. Ning sing tuku jenengan. Rokok ese. Nggih, ibu bapak. Salawatis meniru yen monggo katuran ingkang ahli suni. Ahli suni. Ahli suni. Ono pe mirek niku. Nggih. Ahli suni bali ahli. Nek ibu-ibu kan ahli ruya. Nggih, masak ini kan mesti dong ngeruk ibu ya. Nggih, cepul ini lucu tak. Matur nuwun sugeng pinanggih malih wonten pepanggihan candhakipun. Bila topik berdaya naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.